mesti ora tau pasti romong. Lho pedengane kuwi kok pancen kok. Lho nek gumun kok apa? Vokale kok pas. Vokal suarane pan iki obahmu kok ora pas ki piye, Mas? Sampeyan ra ahli joget ta, Mas? Coba nirokke jogete, Kak. Ayo coba. Sampeyan ning burine, Kak. Ayo, Kak. Kowe ning ngarepe, Kak. Ge ditirokke, ayo. Ayo. Liwat tembang angen. Ayo, ayo coba. Tirokke, Mas Gareng. Ayo. Ayo ngopo? Ayo. Yo, Kak. Ahli joget lho. Ahli joget mungkin karo kecuane iki mleset e. Pilihane ro ke pikir wis kadung instingku iki pas karo kecuan itu blong e. Lho ngono kok ya tatak lakoni lho. Ning yen ora ngono duduk e ka uget tu. Ha iya no. Jenenge bebas lho, Dek. Ya bebas, bebas. Ning kok bebas ya kok edan ya? Ya ora maksudnya terserah sing penting vokalmu pas karo gamelan. Kowe nembang ngono kuwi terus joget ngono dipirsani karo ibu-ibu seniwati karo kanca-kanca sak profesi niku rasamu piye to, Kak? Ora isine mosok ya ora enek, Kak. Jene ya isin. Lah kok ya kok ijane isin kok tembok lakoni. Wis. Wis delok kowe ikhlas. Ora ikhlas. Iki geluramu piye to bodol kabeh iki, Kak. Sok meneh gara bodol mbok dialteko. Ndase. Ya iya lho. Weh, kuwi nek dandan ngrepotke wong pirang-pirang lho, Mas. Apa? Sing apa ngalisi wis suci, tenan kuwi. Alis-alisan. Kok sing bengesi dita, sing gelungi nek ra Mbak Darsini ya anu ya suci kuwi sing jariki sing ngegong Pak Mangun. Sing jariki kuwi mesti aku wis batin. Kok sing masang gerita anu apa? Weh, kok gerita to apa iki? Oh, stagen, stagen. Oh, ora to. Gowo banjero iki. Oh, stagene jo banjero. Banjero. Oh, banjero. Ajar dhewe nduk, gen luwes ya. Iya, tetep besok aku ajar dhewe. Aku anggere ajar dhewe, anggere jare andhewe mesti bodol kabeh. Iya. Men, ndek bener wis tau Mas, iki ajare andhewe ya mung nganti ngentek limbukane wis wis babar pisan. Lho koncane do pas lho. Ki mbok tekuk pirang senti. Iki sari. Sari opo? Sari apa wong gedawan wong sari. Terus nutup teko kene kae iki jenenge sari. Wong kok jenengane. Ora kok gegeden. Ayo bawa Kak, ayo. Aku tak urungke bawa, ora nembang to saiki bawa. Tak matke suaramu. Nggih. Duh wong bagus ngono kae ayo. Kale digereng. Iya no. Yo ngelem aku sedelok to. Kowe gak durung aku to Kak, aku cape. Nggih, Dik. Ah. Omong greneng wong nyenyek. Yo Kak, kaya ngopo suaramu? Ayo. Tanganmu kok jutak-jutak ya wong romani ngene kae lho. Yo ning ora gagap-gagap rai to, kurang ajar kuwi. Ora teko rai yo kelek lagian. Ya. Ya. Yo Kak. Duh wong bagus. Ayo, anggepen bagus. Yo aja dianggep to. Tembungmu aja rasa nganggo anggepno lho. Yo yo tenanan. Nah, yo Kak. Masih ora. Yo. Yo bagus. Ono nyemamut. Nyemamut iki apa to? Lambene iki lho. Oh iya. Duh wong bagus yo Kak. Duh wong bagus. Aku malah keri. Tanganmu gremat-gremeti malah keri aku. Saya nyekel aku wae aja kowe. Iya. Anjir kok rapat to begini jane. Kok ngewoke. Oh, digandeng kok kaya bapak are juk ngrapote anake. Pamujane ngel. Mang tanglete iku lho, arep nandi ka coba ngono. Karek nandi coba. Mas Gareng kontekon iki lho, ka arep nyandi ngono. Wis kok takon. Aku tau ya. Kowe arep nang ndi ka ngono lho. Pak Bayu angel. Lah aku ora ngerti kowe kok apa ya. Dheweke kerja lucu setel ora gelem. Iya. Iya ka? Pepe. Iya. Oh, elak ta. Anu. Kowe nek meneng ae kok setruk malah. Iki ekspresi kok. Iya. Aja ado-ado, Mbah, nek ilang. Mas kok, Mbah? Nggih, Mas. Roman karo bae iki piye? Kaya. Kaya. Nggih.
aja meneh kok kowe muris sing biyen tak tolak kok. Duh. Lho dramane ngono. Oh, dadi sampean biyen ditolak Mbak Muris. Kok capek aku. Iya. Nono ne, ya ka? Iki murus e ora diapa-apane. Tok wong nandang asmara. Wong nandang asmara. Bajut nur ya. Iya, Kakang. Ayo kok. Apa mung awakku dhewe? Ayo. Dadhe to. Wah terus dibacutke iki lho ya di. Apa mung awakku dhewe? Genti sing kakung Mas Gareng, ayo. Nono. Duh. Wah suarane. Dewa kok kiri-kiri iki lho. Kowe iki di Roman aja kiri-kiri. Aku isi anak Islamiyah lho kok. Gayane. Ya jen cedak-cedak. Dudumu krime. Ora wedi aku. Ora ana dewa kok Roman aja ra. Duh dewa. Jawataku. Enoe. Ya plorotan ning ngono ya. Kene tak bangku ya iki. Di bangku. Welas sono mring wa. Sik tak bangku sikile gandul, Mas. Ora gitu. Anu ora templekno maksude. Ya. Aja ringo-ringo templekno kabeh. Aku gak tau ngene iki ya. Eh? Ora tau ngene iki aku. Lah kulinane ngopo? Yo ndodok. Gila ni kan. Ono Roman ndodok. Wong edan. Roman kok ndodok iki terus ngopo kuwi? Ora. Ning desaku kuwi ngono kuwi kok omahe jarak 5 meter ngono iki karo ndodok. Engko mlaku yo ning pasar tuku some ngono kok. Oh, romane Roman ndodok. Iya. Ya men sak karepe sak uni-unine. Wong iki cah kartu kuning katengkan. Jejer jejer lan wong. Ayu. Ganti ya, Ka. Upama sira nah kodho, ayo, Ka. Upama sira komodo kok. Kodho. Ora Roman Rapaten. Ora Roman Rapaten. Kok komodo. Wis kono kowe nembak dhewe. Aku ora pate apal cakepane. Lha ora ono wayang wong kok metu komodo iki terus piye? Upama sira turangga. Turang kuwi padha wae. Nah kodho. Nah kodho. Ya. Upama sira nah kodho. Salam kangge Mbak Eka. Saking Mas Greng lho mirsani iki. Pak Greng menika nggih bapak kula. Oh iya. Oh, bapakmu piro to akeh men to ka bapakmu? Akeh iki. Ya anggere dalan diaku bapak malah bapake dhewe malah ora diakoni. Tegese wong kulinane apa wi tau apa kula kan nate ndherek. Ngawula, ngawula. Menika nggih dipun simak saking jenenganipun Bapak Untung Wijaya Ketua Pepadi Palembang Sumatera Selatan. Salam kagem Bapak Haji Anom Surata kalian Bapak Haji Untung Wiono nggih. Sampun dalem aturaken. Ayo Kak. Tanpa perahu. Nen nonano. Pak Anom, Pak Anom kebujing sih. Waduh, balen nono kasih gigi mau. Pak Anom remen gigi gonceng kok mungkin. Balen ini. Balen ini. Tanpa ayo. Tanpa. Ayo. Tanpa. Tanpa. Ayo. Tanpa. Perahu. Jeleling bisa digolek. Nen ora ono. Bapak seneng. Yo. Sangune bapak. Malah bocah iki rek. Bocane bapak kang seneng mesti. Apa rumah sakit putune kok. Lho aku adek Binar. Putrane Mas Bayu sing ngeri dhewe. Kowe iki ari-arine, yo. Nen ora ono. Wirung. Dasar sarah.
sasat sara ing jolodri nona yuk kok tak kampleng minggu mungkin ini ngabarin kok malah ditiro ke nyidam sari ayo kowe ning kono sih aja ngalih ya kak kowe tak wenehi kejutan apa Mas Gareng ben nembang karo joget kuwi kehebatane Mas Gareng ning kono kuwi nembang kalih joget iya langgame iki nyidam sari tembange Mas Gareng ge dijogeti Mas Gareng dhewe ayo